pripun ngersake napa menika? Nggih menika saking rombongan manten saking keluarga nggih. Nyuwun ngersakaken lungiting asmara ki awakmu ya. Ya aja sik no ngosik. Engko nek ndak kesusu kondur mengko ya. Iya no, ya. Yen kowe nang ora usah mikir dele ulur ping pindho iki ora usah mbok pikir. Sing penting happy. Nah. Wah. Nduk mentok nang dadaku. Ngene kok ra ndembok ya. Ngene kok ra ndembok. Kowe aja ngelingno pakmu nduk ning kene. Bece alu wong prang saja bayaran sithik kok ya kudu ngorjen ae. Ayo gumun aku. Player aku iki lho nek bayaran sithik kok tangane kudu nuthuk wae. Oh, player iki sing player gaul iki ya ngono kuwi. Melengku aja Wis pokoke Pak Warto, kowe butuh aja nyeblek-nyeblek aku, butuhe kowe wani pira. Suarane kuwi lho. Sawenge ya kena kok, Pakde. Aja. Aja. Senang lamis gampang kena ing aku gedhok kok nganti merinding nduk jebles karo mbokane. Wah. Tumraping sesrawungan Mbak aja seneng lamis cocok pancen wong lanang ki aja sok demen lamis nek janji Pak to. Senang lamis padha karo demen citra Padha karo ki sama dengan gitu sama dengan ayo bonange dituthuk lamis sih sama dengan Cindra. wis numurti Mas dados golek pasaran ya Pak D. Wisnu Murti campur Sariso.
Mbak Lupi.